Ora ono rong taun gonmu dadi presiden dipaksa mudhun jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik Orde Baru jadi korban ambisi reformis palsu najan cacat netramu nanging ngerti batinmu endi kucing endi wasi LSM apa partai ormas apa mong RT sing penting tumindae helian walingmu semak rasa aku mau ngayomi jagat raya rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake saklungamu wae sing rumangsa kelangan dicekal rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake batinmu andi kucing andi bisu LSM apa partai ormas apa wong RT sing penting duwe